Evon, ya Allah. Yo, jelas nada. Seragen bergoyang bersama dengan duo Ganas Indonesia. Sliramu ra krasa dikiang aku kudu sabar karo sapa Diajari ngoten lho. Ya kowe Dik Gia. Mboten menika Pak Asman. Pak Haji Supardi, Pak Haji matur sembah nuwun. Pak Haji Supri.
Sampean. Oh lah. Oh bolone haji kabeh iki piye? Berarti kok sampean ketularan. Amin. Haji apa, Om? Asrama haji toh. Nggih, Pak Haji ngersakne lagu napa malih menika? Loro ati loro bablasne Mas. Cimen pondot. Nggih. Mangke Mas. Udan, engko wae. Mbak Gea, matur nuwun ugi Bu Haji, berkah sehat selalu nggih Bu Haji nggih. Nah. Nggih Bu nggih. Bablasne loro ati loro Dek Hengki. Entekne sik. Ya. Aja lali pawelingku. Bali wanggo kalame ati itu ya Hati
gentosan nggih menika Mbak. Ayune tumpuk undung. Ya cengkea kuwi. Baleni. Engko sampeyan Bandung musik karo topanku ya aduh kocur ya aku. Batal 28. Oh. Gawe sengsem ing pantulu manuta sira tak kandha. Wes, cakilan. Wes. Ya cengkea. Wes. Wes. Ya cengkea. Pripun Kang Mas? Aku edan, aku kancamu ge ya. Aku dana de bojo. Kowe edan ge. Aku dana de bojo. Edan. Wes. Kasih kebak. Wes. Basah. Ngeri kabeh iki lho. Apane? Aku kowe iki tak eling aku dana de bojo barang. Serku ki mau tak rayu, Kang Mas Kuki. Piye? Alis panjenengan Kang Mas. Alisku piye? Nanggal sepisan. Ning rong bayaran. Irung sampean. Irungku piye wong ayu bangir to? Bangir. Tenan. Matamu Kang Mas, matamu. Ras toprakan. Serku ki arep ngono lho. Cangkemmu Kang Mas, cangkemmu. Sensual. Lah wong urung-urung kok Pakde, sampean apa wis anu ngono to lho, ngregeli ngene iki nyapa? Anjari Ngono lho. sensual mau seksual jare. Lah sikile iki ngene iki yo keter kabeh. Ya aku wis tuwek yo ya. Oh, wis tuwek to. Heeh. Tenan luwe ora? Ya aku yo ora madang barang kok iki mau. Dik, Dalem. mumpung panjenengane pepundenku ki Nggih. mirsani Om lumantar Jar. YouTube. Sinten? Nyapa Pak Haji Untung. Oh, jenengan Jepang to? Lah kok ora aku ngene. Oh, cek esan. Ah biyen iki saurung kenal aku sik. Piyayi pundi to niku? Wonogiri. Oh, Wonogiri ini pundi? Pokoh. Pokoh. Pokoh genti. Pokoh ngidul sithik. Ora pokoh ngono kuwi kok. Dadi serono Ding. Manyaran. Lah yo pindah berarti. Oh iya. Biyen ki ning Pokoh panjenengane kuwi. Ah, terus intine. Nyalon legislatif alhamdulillah. Tenang. Diatur ke Dik, kelanganane penyebab Haji Untung Raharjo petis manis. Oh niki anu Om Bokel ingkang maringi. Ya. WA. Engko nek disawer aku 20% lho ya. Apa? Nek disawer 20%. Aku ki ngarep-ngarep sarene Ora Pak. nggih pun mengke kula mawon nggih Bapak nggih. Wis. Ya ngger lumantar iki gak tekan aku ki kok. Lah mau sak kandhani nek gelem to ya. Modar kene rik aku. Aku ora duwe nomor rekening ya. Om Jarno. Jelas nada. Raken bergoyang. Bapak monggo Bapak. Terus aku marang sliramu lahir tulus ing batin wong ayu. Tenan nganti tulus ing batin wong ayu. Sini Om Jarno. Ini lho.
tansah nyawer napa-napa. Kula niku ikhlas lillahi taala, Pak. Kula dados seniman niku mboten gadah pamrih napa-napa. Amin. Tenan aku ngaturke lagu kelangenane Pak Haji untunge ora dijalu apa-apa aku tenan. Masalah salah juga iklanganane orang ngene iki kok. Apa? Selenengane aku. Ati kesiksa. Patis manis yen ojak bersama dengan Gio Raharjo. Yo, Sragen goyang. Keluarga besar. Bukan ini monggo. Juragane gudeg. Iya.
Wis digawake ragil. Sareng kali kula lho Bude. Mas, MC-ne njaluk bakso. Radi maju mriki Bude. Radi maju. Monggo Pak De. Apa namanya? Lila aku kudu sensitif lho. Lah kok iso? Ngono tok abang. Ya Allah, taliku pedhot iki lho Om. Bolak-balik tali neh, Mas. Pedhot iki piye, Jal? Yo. Lah yo mlotrok. Biasa iki yo mikir rasa jerles aku iki mbenek ketok ora gini. Lah mlotrok iki piye? Rotok anget iki. Pak De, tarik Pak De. Ya. Nano-nanoku jatahmu kok. Mengke-mengke to diomong. Lilo aku kudu lilo. Atiku kesiksa. Ya, Bude matur sembah nuwun Pak De nggih. Ibu matine. Keluarga besar Purwokerto. Neng saiki
bener ah. Bener ndur. Sakar pisahnya gunung desa. Loh, nggih niki diaturke udan kangen man kantor Pak Sukiman. Hari yang mantap. Nyato. Gemes aku. Kamu itu makanya punya TikTok apa enggak? Aku ora duwe aplikasi TikTok aku nih anyel lho. Lah iya micet ae. Ayo Astagfirullah. Hari yang mantap. Neh. Oke, balik Dik. Ya. Hari yang aneh. Harian pas udah. Ojo ngono kuwi. Gak iso aku rik aneh kuwi. Oke. Piye? Oh, sing sering Pak Sukiman iki lho. Coba. Oke. Uker. Lamaku Mas. Oh iya. Nah, sing seru. Oke. Uker. Wah, benar rik. Maksaman ta, Mas? Bang. Lagune udan kangen Dek Erik. Cicak di dinding, diam berayap, rencang seekor nyamuk, lalu ditangkap. Iki syuting kaetan iki. Gorbo bisa. Aduh sedih. Assalamualaikum. Yang mantap. Astagfirullah. Isa mon. Aisyah. Ya Allah, alhamdulillah saiki dadi Gus. Wes iki kok.
Pancasila dasar negara sekop-sekop ada makmur pribadi bangsaku. Ayo maju, maju, ayo maju, maju, ayo maju, maju. Maju maju wani ora? Wani ora kowe? Sing ibot nesu. Nyeluk aku minimalis ngono ya nyosor ae. Sing ibot nesu. Sing ibot mumet. Lagu udan kangen. Masya Allah, Masya Allah. Pak Sukiman, monggo, jumeneng. Spesial buat Pak Sukiman, keluarga besar Cakung. Cakung. Sampai di satu kok kene. Terus Cakung geger. Ala nek pundi-pundi iki geger, Mas. Kowe ngerti Yanto eble-eble karo Prasini pengen mrene direwangi metu-metu priuk. Mas ngerti apa ora? Wah, ning jaba kaya aku nonton demo ning kene aku nonton bemo lho, Mas. Bemo ndi? Bareng aku nyawang ning kene Mas nonton bemo tenan. Aseme ampe padake bemo. Nganti kekowo ning ngimpi gambang-gambang sliramu wis teko jroning ati dadi kelo tak goleki sliramu ora
Dik. Apa balas ki wong lali ra kelingan. Oke, baik. Nganti kekawang janjine Mas. Tak apal aku nih. Tak apal. Gak apal kaya porah. Iki diajar karo anu Bung Nembang iki. Lah iya, tanjakno Mas. Kali janjine Dik, Dik. Ya. Kimcil-kimcil. Adik Anjar, Dik Ragil, Dik Fitri. Lali janjine. Ya. Mangke juragane ninggal katersan ya Mas. Mama nyawer. Ngaturke siji bapak siji. Bapak joget. Kono anu nih. Hah? Rame Mas ning kene rame kene lho kene. Kula mboten sah Pak Nyono lah rame. Halah. Karo Pak Nyono mosok yo. Aja kaya ngono lho Mas, nek diceluk yo rene to Mas. Nyebar kodong koro lho Mas. Manuk cilik gaya. Ben. Cilik penting suwe.
Suwe apa? Suwe ra uyep-uyep ngono kok. Suwe ra uyep bang. Nek uyep suwe. Hei, gugahane malahan. Ayo. Bola bali kok cemburu Rino wangi kowe ngajak padu tak rewangi awakku kuru ora ngerti yen kowe cemburu Cemburu. bar ki bablas lali janjine. Tuwekan barang cemburu. Oke. Bablas ki lali janjine. Bablas ki lali janjine Ya. kimcilnya Mbah Kidang Yo, diajar Dek Ragil, Dek Fitri. Kowe karo aku. Ora itok cemburu Mas. Sampeyan wingi lunga ngajak padu. Spesial mamangku gati Bapak Nyono. Ayo Pak, Ibu. Ibu, ayo joget boe. Joget dulu ayo. Aku nyanyi. Ibu monggo Ibu. Monggo monggo. Ya ampun Ibu kur nyerah nantok lho Bu. Baris berbaris. Matur suwun. Terima kasih Bapak. Lanjut Pak. Yang itu belum Pak. Janjane kowe nong saja